Yosi Mayangkara Niken Salindri. Happy wedding Mas Hilmi dan juga Mbak Rizky. Lah, sumonggo. Selamat malam Mbak Yosi. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Tasih sesawengan kalian Mayangkara. Alaiyo. Dipun. Atur sing kalem-kalem sing. Iya. Neng ngendi nggonku goleki sego gule karo sate ora lah semangat. Andan ya, mau iso alamate aku ki ngalih golek dino lho Mas Samu. Wis mbloro. Ngene nesu nyapot. Ya iyalah, engko lek nek wong arep membokengku terus piye? Lho kowe iki dadi apa diboking bareng. Lho. Open BO. Caitan malah open BO. Iya. Lah iki job lek ora open BO. Oh iya bener. Ora booking order. Monggo ngersakne monggo. Kersake apa? Kaya ngene lelakon kok dadak yen pancen ditinggal Sarang campur sari Mayangkara apa ya sih? Kok iya tega-tegane sampean ninggal aku to Kang Mas? Ya wis tuwek lho ya kowe iki. Monggo aku wis kadung cinta padamu. Aku golek sing iso ngladeni rasa tresnaku. Ya Allah, walang ireng mencok ning pari. Apa kuwi? Wis kadung meteng rasido dirapi. Ha iya. Kok meteng ae. Sakit hatiku. Asik. Ya. Yo. Senadyan ada
pancene ora tresno mbaya kandha sing Sampun Mas Bambang, gimana? Apik suaranya. Sudah selesai? Baiklah, kita akan mengucapkan selamat untuk temanten berdua. Semoga sama wa za tunggal za ada za omaha gitu ya. Wone adem-adem. Kayak kelebon uler ndonge. Ngomongi mbok sing santai hawane adem ngene iki lho. Sudah terlalu santai. Kamu mau yang gimana? Mau yang heboh apa gimana? Iya. Sing heboh piye? Ya beginilah, kalau kamu mau heboh gimana sih? Kita kan juga bisa kalah, juga bisa heboh. Iki setelane pedhot paling. Nggih. Sampun nggih. Incis. Terima kasih, saya mau kembali ke habitat, oke? Nggih, Patraya. Tabuono to cara. Tabuono. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hop. Hei. Jare baru umroh. Kok ditabuhi ngono? Aku tak mau aku cerita tentang umroh ya. Aku munggah pesawat isin. Lah nyapa isin? Sandalku keri ning ngisor. Wah. Lah rumah aku yo terus sandalku munggah pesawatnya ning undak-undakane sandalku tak tekek ngisor. Lah kowe numpak pesawat mau cepot sandal masjid apa piye rumahmu? Lah rumah aku yo. Balik ditabuhi. Semua aku sing apik kok. Aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia, teman-temanmu. Benua apa? Asia. Oh rupanya kok ngeblok kok benuan. Apa? Hop. Sindan wis towel nesu raine nglumpuk. Wah. Yes.